enten telung perkara Pak nek Gusti Allah ku demen cinta kali panjenengan, cinta karo kawulane. Kula nyuplik sekedhik mawon. Dereng ngaten nggih. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Salah satu yang bahumullah azza wa jalla. Enek telung perkara ndadekne Gusti Allah cinta, demen, seneng karo hambane kawulane Gusti Allah. Muga-muga jenengan saged nglampahi niki. Allahumma amin. Al-awwal yang pertama yaitu raujulun qoma fil laili yatluna kitabillah. Raujulun yaiku wong qoma gelem tangi fil lail ing dalem wengi. Yatlu kalih buka kitabullah, kitabe Gusti Allah taala. Pak nek jenengan tilem ngoten nate nglilir mboten Pak? Nate nek nglilir dilakoni napa Pak? Nguyuh pipis mawon betul pipis no malih Pak tilem malih mboten buka bojone niki Gusti Allah demen, Gusti Allah cinta bar batu isak jenengan saya mergo nyambut gawe sedina jenengan tilem kok nglilir jam 2 jam 3 jenengan buka banyu wudu salat tahajud wa hajat plus jenengan buka kalamullah, buka Al-Qur'an. Nek biasa Al-Qur'an piye? Qur'ane dibuka minimal maca Fatihah. Niku ndadekne Gusti Allah demen cinta kali panjenengan. Mergo apa? Mulyakna kitabullah, ayat-ayate Gusti Allah, kalamullah ucapane Gusti Allah kelingan. Secara jenengan maca Qur'an ngoten niku Pak, niku ucapane Gusti Allah, ngendikane Gusti Allah, jenengan mulyane nalika tengah wengi wong padha turu jenengan mulyano ayate Gusti Allah. Pun ate nglakoni jenengan Pak. Wah berarti rahasia aja nih ya. Wah ini boten pulang boten kolohan dani nih. Salah setunggal perkara dari Gusti Allah cinta ya wae tengah wengi wong padha turu jenengan kemot piling marang Gusti Allah salika nglakoni ibadah plus buka Al-Qur'an ayate Gusti Allah. Niku Gusti Allah remen cinta tenanan. Nah, ngoten Pak. Jenengan cinta kali bojo kayak blonjo dicukup sebareng kali. Jangan cinta Gusti Allah buktikan niki ngaten niki. Saged Pak miati? Insyaallah. Saged nggih. Alhamdulillah. Berarti mbok tengah wengi buka Qur'an. Ojo kleru buka engko buka lagi. Oh, bukan. Oh, banter toh. Ngesakno sing piyambakan lho ngene. Allahumma sholli ala Muhammad. Dibuka Qur'an wis. Asari ora kakang pipingku. Wa rajulun tasaddaqa biyaminihi yang fiha min simalihi. Yaiku wong sing gelem sedekah karo tangan tengen ning tangan kiwane disembunyikan, gelem sedekah ning disamarke kaya tangan niku ngowehi tapi tangan kiwa ora weruh. Jenengan sedekah sing weruh namung jenengan karo Gusti Allah, sepadha menungsane ora padha weruh. Iku termasuk perbuatan sing dicintai ditresnani karo Gusti Allah, termasuk niku njaga ati. Allahumma sholli ala Muhammad. Mergo napa? Ati niki nggone regetan. Sing paling kecil napa? Ati niki duwe rasa ujub, riya, sombong, takabur. Kok jenengan sedekah duwe rasa sombong ning jero ati? Ki mergo bondoku, mergo aku nyumbang ki. Berarti otomatis mubadir jenengan nek sedekah. Lagi wonge teko. Enten mboten Pak niki. Berarti nek sedekah sedekah pun ngatos diketok-ketokne njaga manah panjenengan ben oleh ben dicintai karo Gusti Allah. Misalnya jenengan bakto panen ngoten niku gabai akeh nyelepno pari beras akeh dan berarti sedekah bocah yatim selintutan mawon ora usah diketok-ketok uang sedekah ning bocah yatim. Jenengan asal rezeki nempo bayaran diselip segede bocah yatim sedekahke. Tanggo teparo ora iso mam diwai berase. Ngoten niku ning ora roh wong. Njogo manah njogo ati. Rata-rata ngoten mboten Pak Jang saniki. Angel nggih. Lah ini kalau mau
anggota paro ora iso mam diwai berase. Ngoten niku ning ora roh wong. Njogo manah njogo ati. Rata-rata ngoten mboten Pak Jang sakniki. Angel nggih. Lah ini kalau mau penggawa yang diterasi Gusti Allah tak yo angel ngeten iki. Ojo pun ngantono dulu pulang saben anak duwe to, Pak. Sing tresnane Gusti Allah nek niat nulung ya nulung ngutangi kancane ngutangi kancane. Tak cojo sampai mana. Duit mana niku Pak? Riba niku akate di depan. Tak utangnya 1 juta, besok balik 1.200.000 manake 200. Kecuali Pak Mariati duit oke. Mas tau utang 1 juta, dilungi 1 juta, dibalik 1 juta. Kono tondo terima kasih, Mas tau nglewi duit 100. Iki kanggo rokok sampeyan. Niku termasuk hadiah, mboten riba malih. Uang jasa. Tapi akadnya di belakang tanda terima kasih, mboten di depan akadnya. Jawab. Oh, langka deh. Oh, langka. Tah zaman akhir pengertian wangel loh. Allahumma sholli ala Muhammad. Nggih. Sing nomor sekali wow berarti sedekah apa wae ning ora nganti konangan wong. Tangan tengen menehi, tangan kiwa ora weruh. Napa mawon dijogo manahe dijogo atine. Nah, tah jago ati wangel Pak nggih. Nggih, soalnya kadang nek ati iki reget, aras-aras senengi ibadah, nek atine reget, aras-arasen salat. Au meneh poso Ramadan, wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Lanjut. Ingkang terakhir sing kaping 3. Oh, lah jumlah 3, salah satu 3. Sing nomor 3 napa? Wa rajulun kana fi syariatin fanharma ashaihi fastambahu mahdud. Nalika nek wong budal perang ning tengah perjalanan kancane niku ninggal barisan krana musuhe berat, kanca panjenengan ninggal barisan mundur ninggal perang berkhianat, tapi jenengan gelem maju tetep mbelani agamane Gusti Allah. Niku perbuatan dicintai karo Gusti Allah. Zaman sakniki teng Indonesia enten perang mboten, Pak? Mboten enten padha sak Indonesia. Lah kiasane pripun nek dijerokno murate makna dijerokno ngeten Pak. Kula jenengan teng alam dunya niki perang mboten, Pak? Perang kali napa? Melawan hawa nafsu leres. Jangan pinter tenan Pak Miati Pak Miati jangan pinter tenan loh. Wonge teko. Kula jenengan iki nek murate makna jroning ketiga niki kula jenengan iki nglakoni perang ning alam donya ya pelan nglawan hawa nafsu. Ketika rencang panjenengan, dulur panjenengan, kanca dulur panjenengan ujuk-ujuki panjenengan wis nyambut gaya dapat nyapo salat leren yo leren. Niku termasuk kanca jenengan ninggalke perang. Nuruti hawa nafsune. Tapi jenengan jek maju perang, mbah mati mbah gak perang. Maksud pripun? Jenengan tetap ibadah gelem melakoni salat niku termasuk perbuatan sing dicintai karo Gusti Allah. Misalnya panen pari misalnya. Derep ngoten niku pahawane pewanas gatel. Wae salat kok jenengan purun nglakoni salat konjen padha gak gelem salat jenengan kalam salat berarti ini termasuk jenengan perbuatan sing dicintai karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Ditambah malih jenengan gadah rezeki. Biasanya emang jawab biasanya gue rezeki oke. Lumpukna kancane. Undang elektron misale lagi. Nggih Pak. Biasanya kan ngoten. Ini kan tiga kok jenengan tasa kurang ngundang elektron terus ngubengno botol teh maksudnya nih banyu putih nih masih banyu kopi nggih kok jenengan iso ngerem wong padha ngumbar hawa nafsune jangan saged ngerem manah ngerem nafsu panjenengan iso menggak perbuatan sing dilarang agama
jangan saged ngerem manah, ngerem nafsu panjenengan, iso menggak perbuatan sing dilarang agama, termasuk jenengan bejo jenengan dicintai karo Gusti Allah. Terus zaman akhir iki abot, Pak. Kata kemungkaran, kata kemaksiatan timbang ke apiane. Turun dalan iki zaman akhir, Pak, nggih. Jenengan persane kata keapiane napa kata maksiate? Kata maksiate turun dalan iki lho, Pak. Misalnya ngene iki Mas to ngaji ganjaran, salat isya ganjaran. Basa mantuk jamaah pengajiannya mantuk, Pak. Ora wong wadon numpak motor pakaiane mini diwasi mboten Mas to? Mana Pak? Niki misalnya ngoten niku. Lha nggih, zaman akhir niku perang menawan nafsu, perang karo awake dhewe, nafsune dhewe. Lha nggih, ibadah nek salat isya, nek pengajian ngeten iki rontok gugur entek nalika mandang kemaksiatan. Jal piye ngeten sing salah wadon apa wong lanang ngeten iki? Wadon apa yang istri ngeten iki? Salah sing liwat, gak salah sing ngwasi. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya, ditambah malih sing berat niku, Pak. Berat niku napa nglawan hawa nafsu nalika bojo panjenengan niku munggah emosine. Bojo jenengan nate ngamuk mboten, Pak? Sering. Banter-banter. Nggih. Keranten napa niki nafsu panjenengan, Pak. Begitu nafsune seisra istri niku naik emosi, mbuh masalah napa. Kan gubernur kan pertengkaran biasa ngoten nggih biasa. Jeneng iso ngerem, nglendeh nalika bojo jenengan nyiptakno api, jenengan nyiptakno banyu ngerem nafsu panjenengan, termasuk ikut perbuatan dicintai karo Gusti Allah. Jadi pengapasan wedok namung setunggal, Pak. Napa pengapasane? Dua. Jadi ngipun seperlo, Pak. Selain dikasih sayang juga dikasih uang. Lah niku lho, Pak. Lah niki nafsu terumah tangga ngoten niku, Pak. Iso ngerem aja emosi, iso nuturi garwa jenengan, iso nuturi putra-putra panjenengan ikut termasuk perbuatan sing dicintai karo Gusti Allah. Ning yo abot ngoten niku, Pak. Abot saestu wong zaman akhir ngoten niku. Tapi pun dijamin karo Gusti Allah. Kok wong lanang niku iso sabar bakal dadi waline Gusti Allah. Pak, milih bojo cerewet napa bojo meneng mawon, mantuk. Keranten napa? Kok jenengan gadah bojo cerewet, Pak? Angel panjenengan mlebu neraka. Tapi keranten napa? Ning donya nek wis disiksa karo Gusti Allah lewat bojo kok jenengan sabar, berarti angel mlebu neraka. Tapi rata-rata biasanya sing disik mati lanang sing suami apa istri, Pak? Sing lengke, berarti lanang itu kabut namanya tinggi. Abot. Nengenas. Lah ngeten iki lho. Niki maknane sing ketiga niki ngoten niku. Iso nglawan ngerem hawa nafsu najan sampai ninggal, sampai mati nedekno agamane Gusti Allah. Jenengan ora emosi, iso ngerem, iso sabar, berarti ngedekno agamane Gusti Allah najan musuh bojone dhewe. Abot, Pak niki. Wis to sak dedayane wong lanang nek musuh wadon musuh bojo mesti kalah. Nggih, Pak nggih. Nggih. Pak Lurah niku gagah nek ning balai desa. Begitu ning omah disentak bojone yang menang wae. Gregeli dhewe-dhewe. Paling Mbah Mustajib ngoten nggih, Mas. Nggih, saya nyekel niku sami mawon Mas. Nek bojo kula ngamuk kula wis meneng wae ya malah rame. Ngono nek wis meneng diwungi dhuwit lah ya meneng dhewe. Allahumma sholli ala Muhammad. Nah, niki telung perkara sing dadi Gusti Allah tresna cinta kali panjenengan. Nomor setunggal wau napa? Buka ayat Gusti Allah nalika tengah wengi wong padha turu, wong padha menikmati hidupe, turu kabeh gak eling pangeran jenengan buka akhirat eling karo Gusti Allah. Nomor loro, sedekah tangan meni tangan kira ora weruh disamarke. Itu njogo manampan njogo ati panjenengan supaya ditresnani karo Gusti Allah. Sing nomor telu, jenengan perang terus ngedekno agamane Gusti Allah
nalika kanca panjenengan panjenengan belok menggok dalan nuruti hawa nafsune, berkhianat dan jejak ngetruk agamane Gusti Allah dan ditresna dicintai karo Gusti Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Kita ketemu setunggal tikus yang enteng pundi Pak? Oke. Sing pertama nggih. Oke. Terhadap sing dicintai niku angel lho Pak. Itu masuk ujian panjenengan Pak ngeten iki. Pak Miati, ujian gini-gini nggih. Bengi-bengi ngantuk-ngantuk berusaha muka Quran. Sedekah berusaha kuwi wong padha disembunyikan. Sing mertelu ngeker nafsune nalika wong padha ngumbar nafsune. Apun ngeten iki. Tapi ada peribahasa, ada kata-kata, sayangilah ujianmu, percayalah yang mengujimu sedang mencintai dirimu. Allahumma sholli ala Muhammad. Dadi nek Gusti Allah nguji panjenengan, dadi Gusti Allah cinta dumateng panjenengan jenengan sadar Pak niku. Nalika bojo jenengan cerewet, dadi nek Gusti Allah sayang panjenengan, nyelametken jenengan saka neraka. Tapi pun ngatos supe wae nek jenengan munggah swarga, bojone dijak munggah swarga. Kok ora gitu. Lagi najan cara ini pun jalanin mlebu swarga jalarane. Berarti mlebu swarga niku bahagia Pak. Iso dalan mlebu swarga. Allahumma sholli ala Muhammad.